bondi pada kantoknya tuku maning supaya katone glowing dipandang ning laki bening angger dolanan ning randamani sepirayune gak angger ya mi angger wong lanang mah lamun ora matane ditutup mah spesial kangge Mimimon Mamai Alfa sayang jare sapa bae kudu dapat rasa duwe lagi ganteng gawe laraning weteng sering pisan digawe puyeng ning omah wis beli anteng Bos Tomek Mimimon Bos Tomek mikir anak wis gede rega dapur larang kabeh arep kapan Bos Tomek eling Mama Alfa sayang mari dolanan wadone Mama Alfa ingetan ing masa depan sanutugi nafsu setan nok baby pengen rambut lurus di bonding pada kentoknya tuku maning supaya katone glowing dipandang ning laki bening angger dolanan ning ranggamani Bos Tomek sayang Bos Tomek majikan mana ini majikan Bos Tomek duwe laki ganteng gawe laraning weteng sering pisan digawe puyeng Bos Tomek bener beli ning omah wis beli anteng Bos Tomek coba Mama Alfa sayang Mama Alfa mikir anak wis gede rega dapur larang kabeh arep kapan elinge mari dolanan wadone Mama Alfa ingetan ing masa depan sanutugi nafsu setan Bos Tomek pengen rambut lurus di bondi pada kentoknya tuku maning supaya katone glowing dipandang ning laki bening angger dolanan ning ranggamani spesial satu kali lagi untuk Bos Tomek yang punya belakang bareng Mama Alfa sayang diborong kabeh diborong saritem